Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadatina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadati sinu syabdan qadir jai mahadi jai ulai yang jawab matu wa nisam sunan sulan wa su'an usan kanjeng sunan hati nisam wa syaikin na usadina wa murabin wa hanya syamah jalin kusam hadati ya inur fa'atoni jamiya ma'ala lam bihadal masjid hana fa'na bi'an fa'idun lamul fatiha a'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Wonten pangarsanipun para kiai langkung-langkung simbah kita Romo Yai Izin, Romo Yai Musyadiq, Gus Habib saking Pasuruan lan sedaya para kiai ingkang mboten saged kula sebataken setunggal-setunggal dumateng konco-konco panitia penyelenggara. Nah, wedi karo wong Sragen kawane mun. Aku Sragen nek ngundang kiai sone niku wah kesata kandhane, Pak. Pun nggih? Pun ngoten niku. Mireng Bu nggih? Jauhan mboten? Mboten nggih. Alhamdulillah. Dugi pundi wau? Nggih. Nggih. Dugi sayung. Pun nggih dados ing dalu niki kula panjenengan sami empal wonten ing pondok pesantren Hidayatul Quran. Mugi-mugi sowan kula rawuh panjenengan sami diniati hormat panjenenganipun Romo Kyai Nur Fatoni. Kanthi hormat para kiai, para ulama, kula panjenengan sami kundur dipun paringi berkah manfaat dados tiyang ingkang bejo jaya mulya selamat donya akhirat. Allahumma amin. Kula wau dirasani ngeten iki. Mosok pengajian yo nek sing ngrasani kiai elek bareng. Kiai ini kuwi nek ngaji iso lucu orang. Ibu, TKE ku penak banget. Kiai ini kuwi ngajine iso lucu pora. Lucu toh? Lah ya sampean tak TKE sampean guyu dhewe pisan. Berarti kan lucu munan. Dadi mboten kok TKE engko sing diajekne apa? Boten mung tekok kiyaine engko ngajine iso lucu apa ora. Mayar iki mriki niki, nggih to? Lha nek mung lucu niku kula jaman teng pondok niku dagelan pancene. Sampeyan tekok Kyai Nur. Tapi gak iso sampeyan tekoki. Khol nggih. Monggo sadaringipun kula matur ingkang kathah nyuwun ngapunten. Kula pun matur Kyai Musyadiq, kula mengki mboten ngaji yo cerita-cerita mawon critakne khol khole Kyai Nur. Nek kula ngaji jare Maindatul Hasanah tutur-tutur sing teng wingking niki mbayai-mbayai sepuh-sepuh kualat mengki kula. Nah, kualat ora iso bali wong sikile nang ngisor, sikile teng dhuwur kaya jambu mete. Pun nggih, mengki niat napa? Niat. Lho kok malah neh, Mas? Koyok mau lho apik. Gak usah sampean nungkret. Eh, kok gambuk bayar kan? Dhisik kae mati. Kok amen-amene nang kene iki. Gak tau dibancaki kusone kuwi. Dibancaki biyen petone apa ngono dibancaki pas pertama tuku niku dibancaki, engko anggere ngono dibancaki, wacane manake ngundang santri sayung blehne wedhus ngono lho.
ora laris, gitu mbah. Yang yo ora bancai, kersane selamat. Terus pripun? Khol, khol niku sing dirembuk niku perkara sing gegirisi. Napa bu gegirisi? Perkara sing meden, medeni. Nggih mboten. Dadi khol niku ngrembug tiyang ingkang sedo. Lah sedo alias mati niku perkara sing iso nggarahne mutuske sedaya kenikmatan. Arek mati tok dereng mati niku sing biasane nyawang nikmat dadi gak nikmat, Pak. Nggih mboten. Niki tengere arek mati ngene. Wis esuk nanggape kok seragen kumplitan son kajang kursi mubalek sak rebana ngono wae malah. Komplit nggih kula nggih. Di son kajang kursi MC sing kiroah sing nyambut barang, sing penting snake mboten. Wangsul tenggene napa? Mati. Sedo niku perkara sing iso misahke antarane perkara sing nikmat dados mboten nikmat. Niku dereng mati agek saronane mati perkara sing jalari mati mawon wis garane gak iso nikmat. Contone Pak, Indonesia niki. Gitu. Indonesia. Sampeyan nggawa masker iki rak wedi mati to. Nggih mboten? Nggih, nek yai Musodik kok gak ngono. Aku mung terok-terok kancane kok gak darai umum ngono. Engko dak darai gak kaya umume wong. Wong lo wingi teng Ngawi dicegat dugi Ngawi kan balik. Putar balik, Pak. Iya wis. Tapi kula putere bali wis teko nggone nembe balik, Pak. Batinku aku engko nang Ngawi ku gak sambok kok kon balik yo balik karepe dhewe wong omahe aku Sragen. Ini enggak boleh masuk Ngawi. Harus kembali, balik. Ya wis. Terus bali ini acarane serampung ngage balik. Lha terus perkara sing galari arek mati mawon wis garak nih gak enak ngrasakne nek nikmat. Arek sowan kiai diseneni, arek kumpul dulur salaman ora oleh. Sing rada repot iki nganten anyar jarake semeter. Lha kapan dadine? Nggih mboten. Wis santri Hidayatul Muqtadiin pisan wis nganten anyar kongkon jarake semeter ngamalke asma lembu sekilan. Wah. Dadi semeter selawe senti. Gak matruk, Pak nggih. Ora matruk. Pun nek urusan mati umpama ditekoki kula milih keri jenengan kriyen mboten ana apa. Nggih mboten. Utawa suwalike gak wani kula. Mergane napa? Kula niku diceritani tiyang sing cedhak Leh Yai Nur. Kula Yai Nur, Yai Abdul Aziz, Pak Yai Romani niku sak kurun nggih. Niki cerita, cerita teng pondok. Pak Aziz kondur yen dados kiai teng Batang. Terus Yai Nur kondur dados kiai teng mriki. Pak Yai Romani kondur dados kiai teng Palembang. Terus saya kathah melih. Lah alhamdulillah Pak Yai Abdul Aziz niku dipundhut dikersakne ditimbali dening Gusti Allah ndisiki. Ngrumiyini Yai Nur tindak mriko, Pak Romani, Gus Kamit, kula tok sing mboten tumut. Mergane napa kula niku kulino nek enek wong lara kok meh mati kula gak mara. Sebabnya napa? Niki usum malaikat keset, Pak. Dadi njenengan kula niki anggere wong mati sesuk enek-enek. Sesuke enek-enek. Sebabnya napa? Malaikate moh bolak-balik. Cangking pisan wae. Sing ketoke kurang seminggu cangking. Ketoke kurang sewulan cangking pisan ketoke ngono. Lah aku iki kuwatir kok gege aku ya kurang sesasi dicangking pisan ngono. Wis gak mara lah ndongakne kok omahe. Dadak sing jenenge uwong sing resik, uwong sing gak duwe wedi karo sapa wae apa meneh kok wedi karo mati gak wedi.
Yai Nur iku jare ngendikan ngene. Lho kabeh iku lak wis dikersane Gusti Allah to. Mati iku gak enom, ora tuwa, ora cilik, ora gedhe. Ora sugih, ora melarat. Kok lamun aku dijaluk saiki, aku yo ikhlas kan niki Yai Nur. Satu tahun kemudian ditimbali Gusti, Gusti Allah bareng Pak Aziz neng kono kepethuk dalam satu kebahagiaan, bahagia kepethuk para guru-gurune, para wali-wali, para sahabat, muga-muga kepethuk Rasulullah Allahumma amin. Sebab napa, Pak? Jenengan nek pengin ngerti kehebatannya khol, kehebatannya orang-orang yang hadir di khol, kehebatannya wong-wong sing dadi panitia khol, kehebatannya wong-wong sing mendukung adanya khol, niku kabeh calon ahli swarga. Allahumma amin. Mengke tak runtutke. Contoh ngeten. Donya niki nek enten loro nggih. Ana lanang, ana wedok. Ana kiwa, ana tengen, ana elek, ana apik, ana sugih, ana larat. Wis rasa dawa-dawa. Nek ditangleti Bu sampean. Bu. Halo. Mpun uman seneke mpun nggih sing dereng ngacung kula asline lampu niku gak betah ya Mas, piye carane ben betah ngono piye? Kula iso merem ngene nggo. Nek merem sampean tinggal lunga aku gak roh. Lah nek sampean pateni syutinge jenengan aku dadi gak bagus wong ra ketok. Piye carane mboten blerengi kula gak marahi sampean piye carane? Neng kula mboten betah mengke, soalnya kula kulino. Pun nggih, Bu. Nek jenengan ditangleti milih sugih atau milih melarat, Bu? Sugih. Milih waras napa milih lara? Waras. Milih bungah napa milih susah? Milih bungah. Milih ndek mantu bagus napa elek? Bagus. Milih di mantu ayu napa elek? Wis, pokoknya sing dipilih bangsa sing apik-apik tok. Nggih mboten? Lah sakniki teng donya niki khususe teng Indonesia bahkan teng Demak dhewe niki arep bedake antarane wong elek karo wong apik, wong bener karo wong salah niku pun angel. Angel, Bu. Bedake wong apik karo wong elek niku angel. Gitu, sampean ngertos mboten cerita presiden pertama kali ya diarani elek, nggih mboten? Presiden kedua nggih diarani elek, presiden ketiga diarani elek, keempat elek, bahkan sampai Pak Jokowi iki ya diarani elek. Lho sing apik kaya apa? Kula sampai ngomong kali kanca, kabeh ning donya iku kabeh diarani elek, bahkan Gusti Allah iki lho umpama ketok di demo diogrok-ogrok omahe. Nggih mboten. Nah, berarti golek wong apik niku sakniki angen. Jarine Mbah Yai, golek wong salih, salihah, golek wong sing apik iku lir kadya golek kampule linggis. Nate ana linggis kemampul. Gak ana, Pak, nek linggis-linggisan ana. Pun termasuk khol, Pak. Khol ini salah satu acara, salah satu bentuk untuk menunjukkan bahwa orang yang diholi niku wong sing apik titik. Pun niki mbah-mbah kiai-kiai niki. Sampean kabeh sering ndugeni acara kol nggih. Nek diitung ping 1, ping 2, ping 10, ping 15, ping 20 punjul mboten, Pak. Kula jenengan iki diundang kongkon nekani ngrawuhi yen acara khol niku lebih dari 100 kali, tapi nate jenengan diundang khol khole lonte nate. Nate Mbah Yai. Khole maling nate. Mboten enten kabeh khol kuwi mesti sing dikholi wong apik, apik. Ning jaman wong iku durung mati diarani wong elek, nggih mboten? Nggih, Pak. Bahkan kadang-kadang bojone dhewe wae ngarani elek. Santrine dhewe kadang ngarani karo kiyaine iki elek, pengurusé lurah pondok iki kadang-kadang ngarani kiyaine ya elek. Mergone tesih urip.
Nek pun sedo pak nembe keto api api. Yai Nur sae napa sae pak? Sae pak. Anil mar ilatas al. Kowe apal kan? Apal? Alala apal we? Dan jajal piye bareng. Nek gak apal berarti gak santri kene iki. Anil mar ilatas al wasal angkorini fainal gapal wah santri petuk fainal korina bil mukorini yak tadi ojo takon sampean Yai Nur iku wong elek to wong apik tapi sampean takonono sapa sing dadi kancane kumpulane Yai Nur Fatoni sing sampean nekokne kuwi pak bolone sinten pak Yai Nur teng mburi niki wong elek napa wong apik nek jenengan kok ngarani Yai Nur iki wong elek berarti tiang sing teng wingking sedaya termasuk jenengan iku wong elek. Sebab napa? Uwong iku gak bisa bakal iso rukun, gak bakal iso guyon, gak bakal iso seneng nek dudu jenise. Niki teng kitab Jari teng Jaru Alipin diterang nih. Jadi arwah niku kait keng zaman mriko gitu, keng zaman azali mriko niku kumpul. Cara penak iki golong-golong kaya wong kertu lima ngono lho, Pak. Nate kertu lima mboten jenengan. Dadi keris, dadi keris. Ngerisi wong kertu nate mboten. Mboten wah jan kapatek gaul sampean. Jadi golong-golong bunter-bunter iki sak pantan, sak pantan, sak pantan. Lah setiap pantan niku benjing teng alam donya, teng alam kubur, teng akhirat bahkan sampai di surga pun dia akan digumunkan Allah Subhanahu wa taala. Lah awake dhewe niki insyaallah dan itu pasti teng mriko niku mbiyen ya dikumpulne. Jadi iki kelompok iki, kelompok iki, kelompok iki niki dikumpulke. Kelompok A bakal rukun karo kelompok A, kelompok B kumpulane senengane kaya kelompok kelompok B. Teng kitab Yai diterangne ula kumpule karo jenise ula, kethek kumpule karo jenise kethek. Sapi kumpul karo jenise sapi, wedhus kumpul karo jenise wedhus. Wahaka dalam kaya mengkono menungso ya kumpul karo jenise menungso niku dhewe. Enek sing ngomong ngene. Kula ngerti, Pak. Ana kucing niku kumpul karo tikus rukun. Ana ora, Pak? Kumpul kucing kumpul karo tikus iso rukun. Kira-kira nek mriki enten mboten, Pak? Kucing iki diwarni tikus rukun. Nah, mboten, Mbah nggih? Mokal nggih? Gak mungkin. Jari wong Sragen, aku roh ula iku kumpul karo kodhok ya rukun. Berarti omongane Wardi gak bener iku. Jari kula tak tekoki. Sampeyan ten delok se. Kucinge kuwi kucing waras apa ora? Tikuse kuwi tikus waras apa ora? Lah ulane kuwi ula waras apa ula lara? Lah kodhoke kuwi kodhok waras apa kodhok lara? Ana kodhok kok kumpul karo ula kok iso jagungan udut bareng ngopi bareng nek kodhok-kodhokan Pak kuwi. Didelok iki. Ulane cangkeme mangap, kodhoke kaya arek mecotot tapi gak nemplok-nemplok ya gak mlayu-mlayu. Badang didelok, bola kodhoke sikile pincang. Didelok cangkeme ula. Sariawan Pak cangkeme. Cangkeme lho, lara. Dadi ula cangkeme lara, kodhok sikile pincang. Jari ula, kowe kok umpama cangkemku gak lara, dok kodhok tak emplok tak untal kowe. Jari kodhok, aku kok umpama sikilku gak ceklek lho ula, aku wis mlayu kait mau. Artinya dia duduk bersama, atine ora kong, kongsen atine mboten tentrem. Paham gini nggih? Nah, niki ana uwong kok lungguh kait sore kok sakyah meneh kok iso seneng-seneng wae iso matuk-matuk wae niku berarti cara ula ya jenis ula cara kucing jenis kucing jenis atine padha tapi nek gak padha Pak ya wis gak bakal betah sampean nunggu nang ngene. Leres napa leres?
Nah, jare Yai Jari, rasah golek bolo. Sok rak bolomu teko-teko karepe dhewe sebab bolo kuwi wis diklumpukne Gusti Allah mulai kae jaman biyen teko cuk dina kiamat teko nang gone akhirat. Allahumma amin. Berarti nek Yai Nurfaton niku bolone Mbah Yai, gurune Mbah Yai Jari, Mbah Yai Jari waliullah, gurune Mbah Mustajab Jember, Mbah Mustajab Jember itu orang hebat. Berarti Yai Nurfaton ini orang yang hebat. Allahumma amin. Paham mboten ngeten iki? Kanjeng Nabi niku sampai sumpah ngeten. Wah, ketoke kok tenanan lali dadi ngaji iki lho iki. Mboten napa nggih? Tak ngombe sik rada ngegas niki. Kanjeng Nabi niku sumpah. Walladzi ba'atsani nabiyan bil haq. Mamin abdin razaqallahu malan tumma baro walidehi ilaka nama ibil jannah. Sumpah demi Allah, aku wis didadekne nabi dening Gusti Allah. Nek enek uang kok diparingi jembar rezeki dening Gusti Allah, kok gelem gawe api, gelem weweh, gelem nyenengke wong tuwane, mongko wong sing kaya ngono iku besok bareng marang aku nang swarga. Allahumma amin. Sing diimut-imut Pak, tiang sepuluh pulau jenengan niku enten tiga, setunggal bapak ibu sing ngukir jiwa raga kula jenengan sami sing jalari dadekne wasilahe kula jenengan sami niki enten bapak ibu. Sing nomor kalih guru, guru niki sing ngurip-ngurip sing iso genahne nyawa kalih kula jenengan sami niki dadi genah dadi apik niki guru. Sing angka tiga wong sing ngeki enak-enak kepenak kalih kula jenengan sinten moro tuwa wis anake diopeni kawit cilik teko gedhe kula sampean sami mek bandang mek jadi tomboki gitu Pak. Jadi moro-moro ketemu penak niki moro tuwa. Lah wong telu niki dadi wong tuwa kula jenengan sami donya akhirat. Dawuh Kanjeng Nabi, sing sapa wonge kok iso gawe apik karo wong tuane ngono mau, besok bareng karo ingsun ning swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Hal niki enten acara ngoten niku mboten, Pak. Gusti Ajab ibuke minangka putra kandung, nggih mboten? Santri-santri alumni niki minangka anak murid. Jenengan kula niki minangka anak murid. Lah kula alin jenengan kumpul teng mriki iki sami-sami napa hormat dateng guru, hormat dateng tiyang sepuh. Sing murid dadi wong tuane nyawane dereng gadah mantu nggih, dereng. Lah iki sing Gusti Ajab sak mbakyune sak adike hormat karo wong tuane. Jarine sahabat tekok ngene, ya Rasul, nek tiyang sepuhe pun sedo pripun? Niki tanggung nggih. Nek wong tuane sik urip kan saged ngeter-ngeteri Pak nggih. Sampeyan panen jagung ngeteri jagung, panen beras ngeteri beras, panen pogong ngeteri pogong, panen semangka ngeteri semangka karo wong tua sing kesih gung. Lah niki sahabat tanggung, nek tiyang sepuh pun sedo kados pundi Kanjeng Nabi? Dijawab Kanjeng Nabi, ya tasaddaku bi'id amitu'am mi 'alaiha. Gawe sedekah berupa bentuk makanan ataupun minuman niatono iki sedekah kanggo bapak ibuku, kanggo guruku sing wis sedo nang alam kubur. Allahumma amin. Enten sedekah ta Pak iki? Sedekah. Lah sing alumni nek paskol Yai Nur gasan dadi kandhani jadwal dhewe kole Yai Nur niku setiap tanggal mulut tanggal sekian-sekian dicatet dhewe. Halo alumni. Deleng-eleng iki to. Sebab napa? Niki minangka awake dhewe kepengin mlebu swargane Kanjeng Nabi, swargane Gusti Allah lantaran bekti dateng tiyang sepuh sing berbentuk gurune. Niki lho, Pak. Terus kan ana sahabat sing tanglet melih. Lha nek mboten gadah rejeki Kanjeng Nabi. Duit ya ora duwe, nggih to? Niki nembe pandemi, nembe corona. Gitu Pak.
ora panen wong dipangan tikus. Yen kula usum tikus mriko. Rumah makan ditutup gak buka, toko ditutup gak buka, batine mung saithik. Ora iso urun, ora iso hormat karo guruku sing wis sedo. Gak iso urunan. Lah piye? Matur Kanjeng Nabi, nek mboten gadah dhuwit, ge sedekah pripun Kanjeng Nabi? Au qiraatil Quran. Wacana Al Quran. Mun diwacane to, Gus? Ampun lah. Sing alumni jek mlarat-mlarat macane Quran wae. Nggih. Macane Quran. Malam Jumat ahli kubur tilik ngomah ngarep-ngarep wacaan Quran sak kalimah nanging arep bali kaarung brebes milih iman temen anak putura bisa ngaji sholatullahi mah lah kawakin alamang khairiman rakiban najain sholatullahi mah kawakin alamang khairiman rakiban najain. Malam Jumat ahli kubur tilik ngomah ngarep-ngarep wacan tahlil sakalimah nanging arep bali karo ati susah jari anak putu dikir tahlil iku bid sholatullahi ma'alat kawakim alamat khairi ma'alat najaim sholatullahi ma'alat kawakim alamat khairi arqiban najain niku Pak tiap malam Jumat niku ngendikanipun Kanjeng Nabi ngamale anak putu anak murid niku dilaporne dateng tiang sepuhe dateng para guru-gurune alias wong tuwa guru niku nunggoni dalam satu minggu ngenteni napa kiriman ngamal becike anak murid anak putu niku ing dalem malam Jumat dienteni Pak. Lah nek dienteni kok putune gak gelem maca Yasin. Nangis mboten Pak? Nangis atine susah kok gak maca tahlil. Wah nek tahlil niku jaman kriyen niku angsal Pak, sakniki bid'ah. Susah niki bapake, susah niki gurune. Mila teng mriku awake dhewe diajarne karo Rasulullah nek gak iso sedekah weweh karo wong tua berbentuk makanan, berbentuk minuman, berbentuk sedekah, wacana Al-Qur'an. Mosok maca bismillah tok ya ora iso. Bismillah Quran mboten Pak. Bismillah Al-Qur'an. Sahabat matur, "Ya Rasul, nek goblok blas gak iso maca Quran pripun?" Dah nemen iki wong sayung. Au bidoain wacana donga. Donga niku sak uni-unine Pak, nganggo basa Jawa ya kenek, basa Londo kenek, basa Inggris, basa Jepang, basa Arab, basa Madura wis kenek niki sing penting donga. Donga niku lak muga-muga ngene to. Muga-muga. Sampeyan enek wong sedo sampeyan dongane. Nggo didongane muga-muga almarhumah niki diparingi husnul khotimah. Donga mboten niku. Sing krungu amin. Rasane ndedok Allahumma. Wah, betul sah.
Sebab napa niki kelase wong sing gak iso maca-maca, kelase wong ora sugih, wis kon sedekah ora ndek dhuwit, kon maca Quran geblek ra iso maca, gitu, dikongkon donga sak uni-unimu wis, sing penting dongakno karo mayit kuwi sing apik. Kula niku gadah pakde, Mas kalih kula. Dadi Mas niku ngeten, Mas tunggal ibu siji bapak. Dadi pak kula niku duda, mbok kula niku rondo, duda entuk rondo. Digatok nih, dirabek nih, terus di anak kulo nih sing bajeng. Nah, gawane mbok kulo sing nomor loro nih pun tuwek lah, saat ini pun meh saya ketambi meh sepeda. Dulan tenggen kulo, omahe mbok yo lali, dulan yang seragen, makome pake tenggen kulo meniku. Kulo kengen ini, di, mumpung teko kene, yo nyekar pisan nang gune pakmu kono. Nek wong mriko ziarah gak mudeng pak, wong seragen ini nyekar ngene. Nyekar ya, wis nyekar kono. Jawabane Mas kula niku penak. Wah. Zaman urip galak era mekakat. Ngene iki, Pak. Sampeyan pengen ora di anak kaya ngono kuwi. Mila teng mriki niki kula jenengan sami kedah menggali. Lah iya. Nek anakku urip wis gak sugih, dikongkon maca Quran wis gak iso, kon ndongakne wae emoh kahanane sampeyan pripun, Pak? Susah nggih. Susah. Angel-angel wis angel. Angel-angel. Angel temen tuturamu. Gitu, Pak. Alias sampean gak gelem mondokne anak. Gak mungkin anak iso tahlil, iso maca Quran nek gak dipondokne, Pak. Mila teng mriki ana pondok, teng Sragen ana pondok, teng Semarang ana pondok, ayo putrane dipondokne ben iso dzikir tahlil, ben sugih. Ben iso maca Quran, ben bekti wong tuwa loro nek iso swarga donya akhirat, Allahumma amin. Sampeyan nek gak duwe anak di pondokne gak iso tahlil, gak iso maca Quran, Pak. Sampeyan mati, anake sampeyan ku ngiliki nang kuburan, gak bakal tahlilan. Paling ngene iki tok. Enek sukute dibubuti. Ngene Pak Di Tio, ngene Bu Di Ngadinem, ngene kan Bu. Wis mbok ngono ae aku tak ndang beli arek ndang ngopeni anak-anak karo weduse gung tak retne mau wis ngono wae. Anak deladuk ngono kuwi. Nggih napa nggih ngoten niku. Sebab napa kula niku sering teng kuburan ngenteni wong sing gak iso tahlil njajal piye wingkole arek ngomong. Boten iso, Pak. Ya mung ngono tok una akhire ngedepi maesane mbok mung diplek-plek-plek tok karo mulih wis ngene ya mbok ya aku selak ngopeni wedhus weduse kok tak rene iki semendung nak modar kabeh ae. Naudzubillah min ini yang terjadi. Mila termasuk kula jenengan wau dawuhipun Kanjeng Nabi sing sapa wonge kok iso nglakoni ngono mau besok nak sedo bareng Kanjeng Nabi ning swarga Allahumma amin. Lah termasuk kula jenengan niki termasuk umpama kok bagian sing ndonga tok itu tetap akan ikut di surganya Allah Allahumma amin. Ahli swarga mboten Pak kira awake dhewe. Yakin mawon Pak. Sebab niki wis rumus, sapa sing gelem bekti wong tuwa lorone, ya toh? Nek apa iku? Nek sugih karo bondo donyane, nek gak iso karo maca Quran, nek gak iso meneh ndongakne. Niki kok. Pun nek ndonga niku mboten kudu basa Arab. Wong mbah jari niku marai donga kula niku yo elek ngono kene ning mandi. Kula niku diceluk yai. Iki tanduran iki teng ajengan. Wet kates nek mboten kleru nika. Didongani. Dongane pripun iki? Bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun nandur kates durung godhong durung kembang wayus pateng dene wang rada rono rada rene akeh ra karuan. Ngene Pak. Wah akeh Pak. Apal mboten sampean? Iku nang Quran gak ana, nang hadis gak ana, nang kitab kuning ijo abang gak ana. Piye ndang nek apal? 1000. Lho niki donga tenan nuk teko ngomah tak praktek nih Pak. Kula nandur wit pelem. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nandur wit pelem, durung godhong, durung ngepang, wis pating gempelang rodok, rono-rodok. Ini akeh ra karoan. Wis. Niku uwah pertama kali siji, Pak. Dadi guyu, uwah pertama kali siji anggere ketok wae godhong entek. Kedua kali wae 11, Pak, tak hitung, 11. Anggir wae sak kepel godhong entek.
Sing kedua niku woe 41. Niku pas tengar pelawang ngene iki. Begitu woe wis enek. Napa Pak jero niki kok? Enek peloke niku godhong entek. Angger kanca-kanca tenggen kula niki ngenteni. Mandi omongmu. Lah ngopo? Lah we nek marahi ndonga lantur lak durung godhong durung kembang wis pating gemprang. Lah wi pelemu iki enek godhong. Wah iya. Niku saestu kok. Lho kok iso ngono piye? Hebat no hebat. Sebab napa? Donga swara niku gak penting, sing penting atine. Masa sampean donga niki Jawa Inggris kemrecek Gusti Allah niku tetep ngerti. Jarine tahu-tahu yang ku mau ya Allah. Wis ngono ora usah kokean. Nggih mboten, Pak. Umpama kok dongane awake dhewe iki mandi, Pak. Mesthi awake dhewe bedina njaluk. Nggih napa nggih? Wis masa mbok fasih-fasih no tetep Gusti Allah sing ngersakne. Mula niki dadi cerita, ana wong donga niku fasih ora mandi, ning gak fasih malah mandi. Sampeyan milih sing pundi, Pak? Yo milih fasih tur mandi, tapi nek gak iso fasih-fasih pripun? Niki pondok Quran nggih. Pondok Quran. Kula niku gadah santri, melok teng mriku, niku hampir 8 tahun, niku gak iso ngaji, Pak. Saat niki pun lulus SMA, niku nembe Quran juz 1 telung lembar ya niki. Disalip anak kula sing nembe kula surat niki kelas TK niku khatam juz amma bil ghaib. Terus niki kenggoan bareng nyalip cah niku. Lah tapi nek cah niku ngaji, kula jarne saat niki. Piye? Wis pokoke kowe ngaji tak rungokno, sak keselmu kowe lunga. Gak tak salahne, gak tak benerke. Sebab napa nek tak salahne kalau tak benerne ndekne bingung. Lah kula nek nyalahke ngene. Sing salah ngendi kan tambah bingung. Jadi salah siji tak ketok dadi salah telu, Pak. Nah. Niku mboten naming sak niki, termasuk kawen mbiyen ngoten niku. Dadi wonten cerita. Mbah Yai niku sampai sangke sabare, sangke judheke mulang santri. Diwarai le, nek coreke nang dhuwur loro iku anu ya. Nggih, nek coreke nang isor loro in, nek coreke nang dhuwur loro iku belenggu eloro iku un eling nggih corek loro nang dhuwur an nang isor in nang dhuwur bundel loro un wis niku dieling-eling pun ngaji li ila Pak. Bismillahirrahmanirrahim li ila fi quraisyin ila fi min tasyita'i wasit teko ayat buri dhewe ila fi min tasyita'i wasit fal ya budur badal baitul ladzi min ju'i wa amanahum min khaufin. Niku nek cara ngilmu Quran kan diwaca min khaufin mboten asal nggih mboten. Sebab napa wakaf kudu diwaca min khauf. Karo Mbah Yai ini, eh min khauf. Hal ini. Ya li la fi qurasin. Li. Li lantas sita iwasfal ya butur badal baitul aladhi at'amahu min ju'i wa amanahum min khaufin. Wis khauf. Lah tore Mbah Yai nika nek corek loro teng isor fin. Iya, tapi nek pas mandek ini ki khauf. Balik ini nih Pak. Min khaufin. Aduh. Ya khaufin terus akhirnya Mbah Yai ini jrek terus. Min khauf. Cangkeme santri dicekel Pak. Min khauf. Terus dicone fin. Ngono nih. Mas karmu kono, fin kene, fun yo kene, fan yo kene, wis ngaji terus. Stres ra Mbah Yai mikir ngono kuwi. Kudu entuk cah papan, dur entuk cah siji gak munda-munda. Apa cerita kuwi mung saiki tok Pak? Mboten mulai Ibnu Hajar juga seperti itu, bahkan sampai 40 tahun pun diulang bismillah esok sore lali. Nggih mboten critane ngono. Diulang sore bismillah esok lah, lali ulang esok bismillah sore yo, lali diulang lali esok sore Pak. Milo ngaji niku sing penting ngaji, niat ngaji pinter alhamdulillah, goblok ya memang wis po tongan. Nggih mboten. Mulane kula niku gadah pondok, gadah sekolah niku gak tak entuki nyeki beji Pak. Nah, sambuk beji. Bocah kuwi anggere kok dibeji, mesti sok gak kuat dadi pemimpin. Uang iku nek dijaat berpendidikan kok kokean dibeji, kokean dielem, kokean dikei hadiah, sok nek dadi pemimpin gak kuat Pak.
Sampeyan tak critani Yai Fatoni. Yai Nur Fatoni niku nang pondoke gak memper, Pak, biasane. Mergo kanca kula. Ora ketok ngalime, ora ketok jaduke, ora ketok apa-apane sampai kula diceritani. Ayo Fatoni iki saiki nang pondok, nang omah duwe pondok gedhe. Allah ngandel menang. Ditenak. Diceritani. Teng mriku macul, Pak. Macul bar mulih macul tekone keri dhewe nek mangan gak uman jangan umane duduh tok. Teng mriku masake mbeta jimbeng gedhi niku nek diadang sekok sing amot 19 kilo, 19 liter nek genjangan yo setengah niki. Carane kira-kira enek 50 liter ngene iki. Niku kangkunge mari mati kangkung mari mati aku ngerit nang kulon makame yaike biyen nek blumbangi. Rit wis mbuh enek apa iku enek donge juati ana koyote kuwabe karo sing tukang dapur wajang cemplunge plung. Lha kaya Yai Nur Fatoni niku nek mangan gak patek gregas. Dadi keri-keri ngono. Panggres teko kono entek. Sebab napa sing cah gedhe-gedhe niku nek jiko ampas niku mboten buta entong mboten, Pak. Mboten bosi apa buta sorok-sorok sing digoreng-goreng lho. Hebat ora, Mbah? Jadi saya erok-erok sing goreng niku dilebokne, lep diangkat ditumplak sing gedhe-gedhe. Bleng ngono tega mlayu sing gedhe. Lah kula niku tukang blonjo ya melok nang pawon. Lho sing diseneni Yai Nur iki lho. Aku jaman nang pondok lho nek mangan mung mbokae duduh tok. Ya ora aku kok. Lek kula jawab penak. Ya iya to, kowe nang pondok manganmu mung entuk duduh tok, bandang kowe mulih nang omah saiki kowe iso nduduhi wong kok. Nggih mboten, Pak. Itulah yang terjadi. Nah sementara sing nang pondok jaman iki kula jaman Yai Nur Fatoni iku dadi lurah pondok, dadi guru, dadi korek, niki enggak ada kabar beritanya. Hebat napa hebat? Mulane nang pondok niku misteri. Sampai nek di anak bodoh rasa gelo, di anak pinter rasa bangga. Jadi halo wali santri. Sampai nek nitip-nip anak nang kene, sampai nek matur karo bunyai, karo Gus Tajam, rasah tekok, yi anak kula wis khatam to durung, yi anak kula entuk ranking ora niku gak perlu. Sing sampean tekok nih, Gus, anakku sik nang kene apa ora? Betul nggih? Wis pokoknya nek sik nang kene aku alhamdulillah, Gus. Nek wis gak nang kene iki sing masyaallah. Perkara anakku bodoh, anakku pinter, kuwi gak tak jaluk. Sing tak jaluk anakku neng kene, selama anakku neng kene, terus mulih mbok dungani, insyaallah anakku sok dadi wong sing apik, wong sing soleh, manfaat dunia akhirat Allahumma. Amin. Sampeyan tekok sak pesuran, Pak. Kula niku paling gak iso ngaji. Esok neng sawah, gitu. Nyapu-nyapu nggone yai umbah-umbah ngepel wis gebleh neng sawah, bar kok sawah kesel kancane ngaji ngletak, turu. Gak tahu untuk kiriman, ya toh? Gak duwe kitab, kula diseneni Pak Yai Fosnan Amin. Eh, kowe gak ngaji ngopo, Kang? Ganti kitab apa, Pak? Tuku. Ganti dhe ta, Pak? Yai Fosnan nang Pasuruan langsung. Zaman niku ngajine Muhtarul Hadis. Kula langsung ditukoni. Nyo, do ngaji. Ngaji terus ya. Iya, Pak. Kula karo guru gak tahu basa. Kok karo Pak kowe ora basa kok? Hebat toh, kendel toh. Oh, karo Pak era boso, karo guru era boso, rek kendel tuh. Mas, ganti kita, Pak. Mulane nek kula kok macak kusuk ditabok Yai Musodik. Ora ndek aturan nek kusuk ra patut gitu. Gak boso karo gurune kula. Ning aja mbok tiru lho. Halo santri kene aja mbok tiru. Nek mbok tiru kualat kowe. Terus piye? Kula ngaji. Kitabe yo sitok kuwi Muhtarul Hadis. Mergo sing nukokne Pak Ustadz kula yo Muhtarul Hadis nggo kuwi. Mari ngaji. Ngaji Bulughur Maram, ngaji Tafsir Jalalain, aku nyileh kitabe kancaku nggawa Mambak, nggawa Samsul Ma'arif ngono. Waca Kang Wardi, gak iso, Pak. Lha kuwi nggo kitab, tapi Samsul. Wah, jan kurang ajare. Angel-angel kandhanane. Nggih to. Tapi kula gak kok nenyek, ya Allah, lha kula iki gak dikeki wong tuwa sangu lho. Urip-urip karepe dhewe, mosok kok nyolong. Impun lah, kula ngono kuwi. Sampai Yai jari ngene. Wardiwi sakulan dikirimi Pak Etelung Ewi jaduk. Kulo nangis, Pak, langsung mlebu ning kamar nangis jengking. Ya Allah, Yai bener. Yai niku bener. Nah, Yai Fatoni niku termasuk orang yang tawanduk. Gak ketok apa-apa. Sampai diceritakne bahwa Yai Nur itu punya santri yang banyak, duwe pasien akeh, aku gak ngandel.
Sebab nopo neng pondok gak ketok dadi opo, opo gak ketok dadi sopo, sopo. Tapi neng kono onok rumus, sing sopo wong enok pondok kok dingkluk tawanduk karo gurune karo sopo wae, kok nek mulih diangkat dening Gusti, Gusti Allah. Neng pondok kok kemakin jenggelek pe dadi pengurus ngajari santri-santri ya to, ngamuki santri-santri pe dadi guru mongso dadi guru, sok kowe nek mulih didukne arek Gusti Allah, jari neng pondok ngorek sok sampean ngarit. Naudzubillah amin. Dalik mlane neng pondok biasa-biasa wae. Kan aku dadi guru ya tugas, aku neng kene asline ya mondok. Pokoke nek nek sing ngapura ya. Dadi kula biasa, Pak. Ngger bengi terus masak karo Pak guru nu biasa. Teko sak niki. Sebab napa? Masih ya kula niki gak boso karo guruku, tapi kula niate gak maneni karo guru. Memang kula kae cilik gak digidik dadi wong apik karo Pak Yai kula. Karo bapak kula. Wong Pak kula niku tukang main kok. Tukang main kertu lima niku to, mlakne kula wau muka dimae kertu lima nggih ta. Tapi alhamdulillah Pak kula niku tukang main ning gak tau menang, Pak. Kok umpama tau menang berarti mbokku dikeki hasil dari kemenangan main, tukokne beras, tukokne lombok, tukokne sayur, dimasak diweni aku dipakani barang haram gak mungkin iso dadi kiai. Naudzubillah min dalik. Mulane Pakku melarat sampai didoli sembarang dikalah main niku aku alhamdulillah. Saiki cerita, wah. Anak itu kang main dadi kiai. Apik nimbang tukang dadi kiai anak itu kang main. Kadang mboten, Pak e dadi kiai tapi anak itu kang main togel cap jikia. Iki anak wong tukang main tapi dadi kiai. Jari Mbah Sarif Pakku iku tukang ngingu pirik tapi anak e dadi kiai. Daripada kiai kok ngingu pirik. Anak kiai ingu kiri. Lah ngene iki aja ditiru. Ini hanya sekedar cerita, cerita mergo kol niku nggih nyeritake. Mila Pak niki bali, wong iku durung iso diarani wong sing apik nek wong iku durung sedo. Santri kuwi durung iso diarani santri sing bekti karo gurune, anak bojo iku durung iso diarani karo bekti karo bojone karo bapake, santri durung iso diarani bekti karo gurune nek gurune niku dereng sedo. Misalnya sampean santri Yai Nur isik sugeng, sampean sering moro gowo-gowo, ada unsur pekewo ya betul? Nggih, mosok pengajian Yai Nur dikandani gak teko, mosok teko wong-wong tok sing lanang yo ngono teko kontol-kontol tok, iya ta? Mikir Pak akhirnya golek-golek mbah adol pitik, mbah adol gedang, mbah adol beras, ayo didol dikek sowan Mbah Yai. Masa wong-wong tok awake dhewe dipinterne ngene kok. Lah berarti lek gowo-gowo iku ajak-ajak ana isih ana unsur peke teko digowo. Niki enten beras gedhe ala rasa mbok pasrahne Mas. Beras iki dipasrahne nek aku isin. Lah nek rong kintal ngono pasrah gak apa-apa. Lah beras mangkilo lekmu pasrah suwi kate isih njaluk donga. Iya ra, mergo apa isih enek unsur pekewu. Anak yo ngono ketok munduk-munduk karo wong tuane mergo wedi nek diseneni gak disangoni, gak diragati ngaji sekolahe. Bunyaine yo ngono, ketoke emas mergo wedi nek diapa-apa nih. Tapi nek wis sedo kok isih hormat kaya ini menunjukkan bahwa istri, anak, santri, jamaah semua menjadi orang yang soleh dan soleh ya Allah ma. Amin. Kan wis gak pamrih ya ta Pak. Lho kiyaine dhewe yo ngono sik pamrih. Lah bocah iku sugih rene yo. Blas gak tau nggo apa-apa, rokok-rokok lho ora. Enten mboten ngono iku. Dongane njaluk terus wis njaluk donga isih njaluk ngapunten. Nah, mula dhisik niku enten cerita. Enten cerita santri yo ngaji ngono wau. Nek santri kuwi kok gelem ngepeh karo gurune, karo wong tuane, dijamin mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi. Lah iki santri sing jenenge Kang Slamet bin Fulanah iki nganu teng omah mulih yo ngaji, ngopeni santri, yo ngopeni jamaah, ngopeni masjid, tani. Nandur-nandur Pak, nandur pogong, nandur telo, nandur lombok. Setiap Kang Slamet niki kok panen mesti goneng-goni gurune. Tapi gak mbejaji Pak. Panen lombok. Oh, nggene Yai Nur lapangan tiap malam Jumat lagi lapangan. Go lombok karo terong tok. Langsung kok ne pawon. Gak matur bunyai. Isin mung lombok karo terong lek mujab suwene ra irem.
Gitu aja nih. Sampai bunyi ini sopong golombok karo terong. Wes dititeni. Oh, angger Kang Slamet iku rene, biasane ana terong enek, lombok, biasane enek jagung enek, ogung, biasane enek beras, biasane enek ngene. Dititeni, Pak. Lah suatu ketika Kang Slamet niku sowan mbayai neh. Dumadaan nggawa telo. Jari bunyai. Lah, nggawa apa, Kang? Alhamdulillah bunyai niki panen telo sekedhik. Lah rok sak-sak lek nggawake. Ya naming panen 3 sak kalau beto mriki sak-sak. Alhamdulillah, kan kowe yo ngerti to, kelenganane bapak iki telo goreng, akhire telone digorengne kali bunyai. Digorengne dicaosi bunyak Pak Yai ini. Bah. Iki Kang Slamet rene nggawa telo gorengne. Alhamdulillah. Kok panen telo bareng met jari Mbah. Nggih Mbah Yai, ngapunten nggih mung telo ae. Telo tapi seneng aku kan telo. Aku mau mbok tukokne roti ngono yo moh, gak patek doyan. Lah telo senengane Mbah Yai. Wis muga-muga uripmu berkah met, berkah manfaat jembar rezekimu, panjang umur, sehat, santrimu tambah akeh, jamaahmu tambah. Didongani Mbah Yai akeh-akeh. Amin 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 amin. Nah, akhirnya badang mulai bunya ini kita ngawon Pak Yai ini. Bu. Jari Slamet ki nang omah tani. Ya toh? Tani open-open, kono akeh suket. Pedus sitok. Gak lemu wis mencret-mencret kuwi gawakno Slamet wae. Malah ngrepotke. Aku kadang-kadang pas wiridan mbak-mbek. Wong cah pondok santri pengurusnya ya ora ndolor ngerti pedus mbak-mbek didarjarke wae. Akhire karo Mbah Yai met pedus kae mbrebeki wong salat. Gawaan Bali wae. Wah, mboten Mbah Yai wong. Wis kula nek mriki mboten napa-napa malah sampean wis toh gawaan Bali. Do Bali wis gak Bali. Nah, Bali Pak. Begitu Bali teko galan petuk alumni sak letenge Slamet niku jenenge Abdul Goni. Wong sugih kuwi. Woi, kok ngendi Kang tuku wedhus? Gak. Lah kok ngendi? Aku sowan Mbah Yai rono nggowo telo malahan mulih digawaki wedhus aku tak pekewuh aku. Loh. Kowe rono nggowo apa? Telo. Mulih dijoli wedhus. Lah Abdul Goni wong sugih niki mikir, lho, lah nek Slamet nang gone Mbah Yai sowan Mbah Yai nggawa telo mulih dikae wedhus, wedhusku 40 kae, tak wehne Mbah Yai siji, kok aku mbok menawa mulih dikae kebo utawa kae sapi. Tenan Pak iki. Slamet niate napa? Niate kanggo bekti karo guru. Nggih to? Niate Slamet ngei telo iku kanggo bekti karo gune mergo anake ya telo. Lah Abdul Goni iki santri sugih. Jadi kontraktor, jadi pemborong, salok di ternak wedhus, di ternak sapi, lan di wedhus 40. Dijikuk sitok. Gombah Yai. Wah, wedhuse dijikuk sing cerewet kae, Pak. Ben krungu to, Mbak. Mbak. Sapa yang ngomong persis ngono? Gawa. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Wah, kowe Abdul Goni iki. Lha kok nggo wedhus apa bar tuku wedhus mboten Mbah Yai niki ajeng kula caosken njenengan pun kula ikhlas lillahi taala. Allah. Dul. Wong aku duwe sitok mawe wegah do ngeritne malah tawane Slamet lha iki malah kowe kok rene nang nggowo kaya ngono. Apa ora ngrepotke aku meneh, Dul? Dimikir. Oh mboten Mbah Yai. Sing njenengan sukane Slamet ora gering jembling nika potongan wedhus mboten saged limu. Nika wedhus cangkem tok. Wedhus niku nek cangkem tok regane malah larang. Iya betul Pak. Wedhus niku nek cangkem tok tanpa awak tanpa weteng niku regane larang. Cangkem tok masalahnya. Nek wedhus kula mboten Mbah Yai. Pun niki kula caosi njenengan lillahi taala. Oh iya iya wis aku ngerti karmu. Wis kencangen mburi kono, kencang. Piye, Dul? Nang omah santrimu piye? Wah, pripun Mbah Yai? Kula ngumpulke santri niku angel. Wis jamaah wong tuwek-tuwek nggih srewet mitnai mawon. Wis ngeten wis kula niki mboten ngaji, kula mboten ngopeni jamaah, kula mboten ngopeni masjid. Niki kula kerja krana kanggo merjuangke agama. Lha niki kula kerja dados kontraktor, duwe ternak wedhus, duwe ini dan itu. Jare Mbah Yai. Oh, iya. Iya. Ngono tok gak didongakne kok Slamet tok gak mung iya. Oh iya. Wis. Angel. Akhirnya pripun? Berarti koyok Slamet itu bedino mangane telo. Abdul Goni ki bedino makane enak-enak. Ayam geprek,
jus apokat, ngono gitu. Dan ini akhirnya kali mbahyai, kowe pengen ngerasakne telone selamat piye dul? Kemen digawani digoreng enak tenan niku. Aku wingi digoreng sepiring karo bumbu, ah tak antekne karo kopi segelas nyampleng. Akhirnya mulih digawai telo karo bunyai. Nyodul engko gorengen iki panene selamat enak banget, gak ono telo sing koyo iki jeneng telo telo klembu iki ngono. Mulih karo gremengan. Kire-kire. Tak kira dijoli sapi, jebule dijoli teh telo. Niki napa salah niat? Sing selamat niate kanggo bukti nok gurune, kanggo nyengne gurune ben iso mlebu swarga karo Kanjeng Nabi, tapi sing Abdul Ghani niki meki gurune krana ben su. Ben sugih to? Nggih, wong wedhus dadi sapi kok. Nek selamat gak ben dadi apa-apa, mung ben dadi guruku seneng, nek seneng Rasulullah seneng, sok Rasulullah seneng, aku didaku dadi umat Kanjeng Nabi bareng nek swargane Kanjeng Nabi. Niku tok delekane selamat. Mula Pak, awak dhewe dadi santri niku sing penting napa? Ayo piye carane bekti karo guru. Sampai Mbah Yai Jai Jawari Jawa, aja sampai awakmu iku gak sowan gurumu iku liwat setahun. Apa meneh kok setahun nek karo Kanjeng Nabi, aja sampai awake dhewe iki gak kumpul karo guru liwat 41 dina. Iku kosakol buhu wajah surah alal kabair. Ono santri, ono jamaah, kok gak kumpul karo guru nih 40 dino, mongko atine ah, atos nih atine atos gampang lakon itu so, gede. Milo kalau kiai kiai di enek nih lapanan, selapan pisan ayo ngenek nih kegiatan, ben santri-santri, jamaah iku iso melok, gak sampai liwat 40 dino, atine gak atos Allahumma, amin. Mulak nih nek enek lapanan ayo, rabuh bareng-bareng. Teko ngantuk gak apa-apa. Cara Yai Jari ngeten, aku setiap lapan ngenekne sewelasan manakib, jemaah lagi ngenekne manakiban. Kowe teko rene donga nok ngersane Gusti Allah berkahi manakib iki, donga apa hajatmu, engko teko mangano, nek gelem yo ngenteni sampai rampung ngajine, nek gak gelem yo ndang mulya, sing penting wis mangan slametane manakib. Pendungo terus balio ping 11 engko insyaallah rak hasil maksudmu Allahumma amin. Niku ngono kuwi Pak. Hebat apa hebat? Lah Yai Nur iki ngeten iki. Sampeyan pengen sugih mboten? Pun niki wasiate Yai Jari 3. Terakhir niki pun sak jam kunjul nggih. Yai Jari dawuh ngeten. Santri kuwi siji kudu ngaji, loro wiridan, nomor 3 nyambut gawe. Iki aja ditinggal nih. Santri kudu gelem ngaji, walaupun wis nang omah dadi kiai, nomor 2 kudu gelem wiridan. Do wiridan mboten jenengan, Pak. Wiridan. Ngarit. Nanti kowe santri, budaya apa Kang kerja ngarit? Sing nomor 3 kerja. Nyariat jare Yai Jari, aku iku nyambut gawe. Aku dodol minyak iki tak niati nyambut gawe. Aku dodol kitab kuwi tak niati nyambut gawe. Quran dicetak didol asal mboten Pak. Asal mboten? Asal. Kaya Ulumuddin, Jawahirul Bukhari, Bukhari Muslim dicetak didol halal mboten? Yai Jari ndamel kitab Jawahirul Hikmah, Jawahirul Saniyah, Jawahirul Ma'ani. Niki dicetak didol, dikei mahar didol ge mbangun pondok. Gitu. Dan niki halal. Niku diniati nyambut, nyambut. Lah kula jenengan sami kudu nyambut gawe. Sebab napa? Santri kok engko gak iso nyambut gawe, nek mulih nang omah tenguk-tenguk jigang tok engko jagakne tomak karo santrine karo jamaahe. Niki karo yai aja dadi kiai nek kaya ngono kuwi. Nauzubillah min dalik. Engko khol njaluki urunan. Niki dijaluki urunan mboten? Kowe nek pengen sugih rezeki, jembar rezeki, gitu. Selain maca manake lho Pak niku. Kowe maca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Ba'du maghrib karo ba'du subuh ping 09 insyaallah kowe gak bakal merat. Niki Yai Nur Fatoni dijaya jari. Diwaca mboten teng mriki. Waca nggih. Aja ditinggalke. Terus sugih niku ya wayan, uga kemoro-moro sampean maca ping 3 sugih niku gak ono, kuwi jenenge sulapan.
Gitu Pak. Sebab nopo? Proses kehidupan yang sangat lama, sulit itu prosesnya manusia. Pitik, metu, 10 menit mlaku. Nggih ra? Wedhus lahir tanpa bedan, lulus manak loro, manak telu, manak papat tanpa nganggo bedan, enggak usah suntik, enggak usah sesar, metu mboten. Dienteni seberapa jam mlaku kabeh. Dienteni setengah jam cempe papat iku iso goleki mie mbuke dhewe-dhewe tanpa dikeloni karo mbuke dimimikne. Nggih mboten? Ini proses hewan. Nek menungso Pak suwi kula niku ndek anak sing keri sing nomor 6 niki setahun dek wingi niku niku nembe iso mlaku. Niku mawon gak iso mik dhewe Pak. Jadi bucenge mboke dimikne ngeten niki. Lah niki harus kita sadari bahwa prosesnya manusia itu sangat lama sekali. Mulane ya alon, alon. Ora usah kesusu, sing penting istiqomah. Niku Yai Nur Pagi. Tak waca terus. Lah koja aku merasulun min angkusim. Nah, nek saat ini karo Gus Ulah kengken moco saben limang waktu diwoco terus. Sebab lho po, nek biyen yai lek moco ping songo mawon mergo yai wong hebat, wali loh mandi. Dene aku karo kue moco ni ping songo atau ping pitu bar solat. Seng makeh mergo gak patek mandi kok kan dosa, gak kurang mandi. Terus nek seng jeneng wirid ni Pak, rasa sampean syariati, rasa sampean tertib, rasa sampean fasih-fasih nih, rasa sampean nekak-nekak nih, sing jeneng nek pun wirid niku, sing penting atine yakin ternaknya sani Gusti Allah, insya Allah mandi, Allahumma, amin. Kalau cerita nih si tok mengira rampung. Di sini niku enten cerita, kalau diceritani kali kiai, ono tiang nyalon lurah Pak. Yang nyalon lurah ngundang santri 11 dikongkon moco surat nariyah ping petang ewu petang atus petang buluh papat sinten sing nate moco ngunuhi surat nariyah nih toh apal toh kan apal terus diundang pokoknya lurah kinko iso dadi lamun diwaca nih surat nariyah ping petang ewu petang atus petang buluh papa diwoco sewengi sing moco ora oleh batal ora oleh ngaleh ora oleh ngomong sak liyane surat nariyah sak durunge katam wis pirang jam kira-kira Pak Loma soli selatan kamilatan wassalam sang taman gitu wis begitu fatihah-fatihah mulai rampung bismillahirrahmanirrahim Loma soli selatan kamilatan wis sing santri 10 ku nek moco mlak. Lah ana santri sitok iki petok Pak. Lek maca gak cepet kaya kancane, malah ngene, maca kok kesusu. Malah macane Allahumma sholli sholatan go kamilatan salaman ta'aman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalul wa ta'farijum bil kurabu wa tuqdum wa tunalu bihradu wa husnul khawatimi wa yustazqal damamu biwajhil karim wa ala alihi wa sabi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumina menuhi kancane sing 10 mah demu Pak kuakek ane tuas tak jiak nyawa si tau ima lelek moco ngono kuwi engko rampungi teko kapan wong dawe Mbah Yai lek moco mulai jam 12 iki aja sampai subuh kuwi durung rampung lha nek nyawa engko lek moco ngene iki engko sak jam entuk pira dadi santri sing 10 niki gremeng Pak demamengi santri siji ngono malah meneh Allahumma sholli sholatan ngono meneh bayuh ngono meneh pun begitu entuk telu atau entuk lima niku santri sing niku ngomong ini niki watune setumpuk jika matu koyok mau akhirnya niku entuk akeh dhewe
tua mbah muring-muring pak jancuk kakean iki lek ngono piye lek maca sebab apa aku nek ngelikne kuwi aku ya batal nek gak tak elikne kuwi salah piye pak cara jenengan koyok mau ngono ya piye pak akhirnya kanca-kanca iku paling agek entuk 200-300 dia ini serampung dhewe wis rampung ditutup meneh Allahumma sholli sholatan kamilatan ngono neh pak bar didongani karo lurai sing dadi imam bar iku ditekoki Kang lek maca rek ngono kuwi piye lha piye yo maca cepet ngono lha kok malah terus koyok mau padahal sing mbok wacani mamung 3 apa mung 5 lha terus piye lha sing liyane iki piye lha liyane lek yo koyok mau to lha apa mandi iki kok lha kowe mandi karo ora apa ngerti terus contone krikilmu sing selawat mandi karo sing selawat gak mandi bedane apa piye pak apa nek sing mandi ku kelip-kelip ngono sing gak mandi ku bureng ngono wah dan potongan angel kowe angel kandhane niku terus tak tekoki pak terus singkate cerita lurahan iki dadi napa mboten dadi dadine iki mergo diwacakne soli sulatan kamiratan ping 4444 napa dadine liyane kuwi nggih mboten ngerti lah wong donga iki kaya ngono kuwi aja kowe gaya pelekmu maca manake ping 11 sedina kowe katam Quran ping 3 terus dongamu mandi ora ngono cara mbahayai cerita santri kuwi nek kon wiridan kan akeh nggih to 100, 300, 13, 1000 nek wong tore kok malah ngeri meneh 5000, 10000, 20000, 75000, 100000 pak bantang wis dadi kiai wiridane gak akeh kalau kan ngintik kiai-kiai itu wiridane kapan nek ijaya santri akeh rempakan dia ini gak tau wiridan kalau teko ini gak utang kali guru kulo nek kali guru itu wabok gak apik suladab iya apa nek wis dadi kiai itu terus apa-apa oleh yo maksudnya piye? Lha kan nek ngijayi santri poso ping sakmene, diwaca ping sakmene, bar salat ping sakmene, bar suwe nek bengi ping sakmene. Lha kiye-kiye iki rumangsaku rek gak tau ngono kuwi. Butuh yo ngono kuwi ae. Jare Mbah Yai ngene. Awakmu maca ping 1000 Allah ping 1000 lho gak kelingan Gusti Allah. Tapi kiyaimu maca Allah. Wis kelingan Gusti Allah. Lah sing ditampa yo sing kuwi ne. Kowe maca Allah la ilaha illallah ping 10000 ping 70000 tapi kowe gak kelingan Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah kakeane wedange landang tok-tok ya la ilaha illallah la ilaha illallah mangane apa rek suwe men iki lho gak mandi pak la iki mong sing Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sholli salaman taman ping 3 iso ndadekne lurah sebab napa lek maca li ikhlas lillahi ta'ala Allahumma amin niku lho Pak nek wis wiridan. Mulak nih sampe nek wis meguru ning wirid aja macem-macem. Aja pe sing wakih aku nek bengi maca ping teko ali ibu sadik iki. Ora ngerti carane wiridan iki piye ora ngerti. Mulak nih santri kuwi ilmune kudu dilakon. Nek sampean gak dilakoni kaya Gus Dur kae. Piye? Siaran Gus Dur piye? Duh bola kanca priya wanita aja nggur ngaji sore opo nggur pinter dongeng nulis lan maca tembe embu bakal sengsara tembe embu bakal sengsara niki pak ustate mung nulis netok diwaca tok diterang netok jari ustate wis penting ditulis diwaca wis ora ngerti-ngerti karepe dhewe ngono kuwi terus ijayae kan biyen tekan tek pondok tekan matek ya ngono ijayae ora kok dilatih nglakoni ora nek cara guru kula ngilmu laku ngethu mituhu ngilmune laku dilakoni ngethu sing tenanan sing istiqomah mituhu panut karo dawuhe guru lah iki lho Pak sampe nang pesuruan riyando poso sunah nek nang kono tanggal 11 kalau jemaah legi sampean poso kon mangan karo yai
Selamatan kabeh Cah Riyando, Cah Pondok, pengurus kabeh selamatan ning ngarep masjid Lumbuk. Sing poso-poso yo mangan. Yai tantangan iki ning ngarepan. Arep delok iki. Nah, cetak. Engko bar nyetel tipene. Wis sing Riyando niat poso meneh. Piye Pak ngono kuwi? Pripun ngoten niku? Ana sing protes, Pak. Piye? Jadi kon poso petang puluh dino, agak untuk hitung dino kon mangan, bar mangan kon poso meneh. Neh, mari ngono bar jumah lagi sewelasan, mangan meneh, Pak. Jadi yai ngene, posomu iku lho, wiridamu iku lho, iku gong karuan ditampa nek ngersane Gusti Allah. Tapi kowe mangan panganan iki kiai sing resik, sing halal, sing ikhlas, iku nggarane atimu padang, iku nggarane apa? Nggarane dadi padang atimu, padang ati apa pikiranmu, terus nggarane napa? Mandi dongamu. Mila teng mriku niku kula ndur ngamali ilmu niku. Tak amali, aku arek sowan kiai mung pengin njaluk mangan. Hebat betul Pak. Kula sowan kiai iki gak mulih-mulih nek gak dikai mangan. Aku gak njaluk donga, kok wae nek dijayi gak kuat nglakoni. Ngopo kan wis pokoke kula kangen jenengan iki. Dadi ngenteni jatah mangan gara wayahan kan arek dhuwur kae karo arek dhuwur, kok karo bar dhuwur kan mesti jatah mangan nek nggone kiai. Dadi tekone arek dhuwur, kok teko bar dhuwur, kok gak mangan-mangan. Dinteni sak mangane kok. Sampai kula ndek wiritan tujuane apa? Awakku iki wis akeh harame sing tak mangan, mulane perkara haram kuwi nek dipangan atine niki peteng, pikirane ngeres, terus awake nglakoni perkara sing dosa, dongane gak pandi. Paham mboten niki? Mulane padha iki mau. Masalah salatan, tapi panganane halal. Lek ndonga lillahi taala, lek ndongani lurah gak krana njaluk ijol, nggih mboten? Awake dhewe diundang lurah, diundang DPR, kok disangoni 100.000 kon maca neko-neko rasudi nek aku. Nggih to? Lah niki Pak, mulane pun mboten mawon niki crita napa tentang sejarah Yai Nur, santri kudu napa? Kudu manut karo gurune. Gurune sing diwaca ngono kuwi ya ngono kuwi awake dhewe berusaha untuk husnudzon dengan seorang guru bahwa guru ini adalah segala-galanya bagi kita. Ngendikane pun Yai, sing sapa kok wis ndek guru, sing gurune mau cedhek nang ngersane Gusti Allah, nek kowe kabeh duwe kajat, duwe butuh nek Gusti Allah kok gak wasilah gurumu, gak ilah handroti Yai Nur Fatoni gak hasil maksudmu. Niki dawe yai. Sampean ngerti sepur to, Pak? Sepur ki mesine mriko ngarep dhewe nggih. Sampean numpak sepur sing ditekoki ogak cantelane kae. Sing ditekoki sepur Argolawu, apa Bromo, apa napa ngene nggih. Pok ekonomi kan ngene nggih. Padahal sepur niku sing penting niku sing sampean tekoki sakjane malah cantelane. Ki cantelane sepur ki wis tayeng to urung iki. Cilik apa gedhe? Engko gegek cantelane kae, cantel gebrong niku to. Niko gak cuwili, engko terus teko ngalas kono cuwedot, wah malah gak iso teko nggone. Dan iki Pak. Makane kaya kula Yai Nur Faton iki kiye niki hanya sekedar napa centelan mawon wasilah geng lantari awake dhewe iso numpak gerbong, numpak sepur iso teko nggone Allahumma. Amin. Gak usah sampean delok centelane apik to lek gak ora. Sing penting centelan iki kuat. Maksud cilik tapi kuat apa meneh gedhe. Nah, kalau yakin Yai Nur Faton ini kalau ngerti guru ini, guru ini ku insya Allah wali-wali ini insya Allah, kalau ngerti guru ini kono-kono kalau ngerti, ya gitu Allahumma, amin. Kalau ini kalau Yai Musodik, ya tau Mas Wardi wong sing api-api, kalau ndang dikudun nak ngersani Gusti Allah, kalau jawab nek wong api-api ini ku nek gandang dikudut ji mungkin ketularan senyelek-elek kayak kulong ini gitu kan. Sebabnya apa? Gusti Allah inna Allah toibun layak balu ila taubah toibah. Gusti Allah niku zat sing bagus, gak bakal nampa perkara sing ora bagus. Menungso iku metune dalam keadaan suci, dia akan dikembalikan kepada Allah dalam keadaan suci lagi. Lah wong sing wis suci-suci resi-resi ikhlas lillahi taala kaya Yai Nur ngono kuwi ndang jiji kok ae. Nek gak ketularan kula le sampean ngene iki. Nek gak ketularan iki piye sesuk iki bojo kula cerewet mawon iki aduh. Sesuk anake iki anak kula minggat gondol wedoan aduh. Iya anak kula kuclok badu. Malah mumet Yai Nur Fatoni. Jari-jari malah kowe iki ngewo-ngewoi lek ku dikir nok ngersane Gusti Allah. Wis teko rene gak nggo apa-apa, tak tambani mari mung mbokeki 2000 rupiah rugi aku. Mudar. Angel. Iya gitu, Pak.
pun ngoten mawon, muga-muga enten manfaate. Sing intine napa? Intine Yai Nur adalah orang yang baik. Nek sampean ngarani Yai Nur gak apik, sampean luwih elek timbang Yai Nur. Sebab apa? Uang gak bakal iso rukun, gak bakal iso seneng nek mboten tunggal, apike utawa tunggal eleke. Wong nek tunggal eleke mesti rukun, nek tunggal apike mesti rukun. Tapi nek elek dicampur apik gak bakal rukun. Tuh, jadi nek kula jenengan sami ini orang yang baik pasti akan selalu ikut apa yang dikatakan oleh Yai Nur sing sakniki lantaran lewat putra-putrane Allahumma amin. Ngoten mawon, kilangku nyuwun agung pamunten, gak lucu gak apa-apa ya Bu ya. Sesuk ditanggap niki ron sing khusus lucu-lucu ngono wae. Terus sebabnya di dawuh Yai wis ngaji-ngaji ngono wae, menenok manfaate menenek berkah. Lah nek sampean pengen lucu, sesuk nanggap kula khusus dagelan mboten ngaji. So adilah lelucon dari Sragen Wardi Gondrong. Ojo kiai Wardi Gondrong sampean tak dagli sewengi aku iso. Siap boten? Nah, so rejeb haflah gasang ngundang kiai, ngundang dagelan, sampean ngundang aku neh, ning aku dadi dagelan. Terus sampean nek gak iso guyung ngakak-ngakak tak bali aku. Sebab kula niku jaman teng pondok tukang dagelan, sampe dikuampleng kiai mergo kula niku pencelekan. Das kula niki isine akeh Pak iki. Wampleng yai peleng niku mlentung loro, akeh menawa mlebu ning jero iki. Terus ilang kok akeh yai yo. Ben iki tenan, kula tukang nyapu ngono to, esuk-esuk. Nganu, kok nek nemu akehku engko nganu wehno aku, wingi ucul tak pikir, salah nek sore go ngampleng aku. Kula kok ngene, kok nek temu gak bakal tak weni, tak mek. Lah yo gak temu Pak. Niku cerita. Gusti enek ben dikandhakne. Niku kuwampeng tenan. Sangke apa? Ya sangke pencelekan kula niku. Tapi lha piye to Pak? Wong gak duwe duit ya to, gak duwe duit, uripe susah kok gak gelem guyu kan melandang mati to Pak. Mergo kula niku pencelekan mergo ge ngibur awak kula dhewe ora duwe duit. Contone adus ganti sabun umbah-umbah tak geploki tok ngene wae. Wis mudak kuru to. Sing lemu kan biyen rambuté tok masa awak gawe nek sing lemu blas. Kita lemok nih mergo yo ben enek sithik-sithik sing lemu kan mesake sing ngingoni lho Mas. Mboten kok kula jaduk sekti mboten. Itu Yai Nur Musadiq iki beda, wis sepuh genah yo. Nek kula kan ngono tok. Pun ngoten mawon, muga-muga wonten manfaate, donga dinonga kula alih njenengan dadi dulur, dulure Yai Nur Fatoni, dulure para kiai-kiai sing bahagia bejo jaya mulya selamat donya akhirat sak keluarga putra ayah pitungturan ila yaumil kiamah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala sadatina wa an kulli sahabati sayyidina rasul ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, syukri alhamdulillah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bisirri Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatibi lima sabaq nasir habibil haqqi wal hadi la siratuka mustaqim wa 'ala alihi haqqu qadrihi wa nubdul 'alim. Allahumma bisirri Allahumma ta'assantukum bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abada wa dafa'ankum su'a bi alfi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil alim. Ya Allah ya Rabbana barakati majlisina hadha ibadah qabul indaka majlis hawli zikra hawli abya shaykhana murabbi ruhina Kiai Haji Nur Fatoni Zain Kiai Haji Nil Abidin ya Allah. Ya Allah ya Rabbana bisirri ma fi majlisil mubarak
وبركاته قراءة المذكورة من سورة الفاتحة والإخلاص وموعظتين وآيات الكرسي والاستغفار والتحليل وسورة التسبيح وأوى إلى آيات من البقرة وأوى آخر آيات من البقرة يا الله طاب قدر بدل قبولنا بلغوا صواب ما قرأنا هدية بركة شاملة ورحمة نازلة بقدرة حبنا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذرياته وجميع أزواجه وجميع إخوانه من أبي وملكات الله المقربين نغوص الغزل لحضرة جميع الواقين المذكورين في التخصيص في افتتاح فرصة ذكر حول هذه يا الله نغوص الغزل لحضرة مربي روحنا جاي نور فاطن يجن بن جاي جاي العابدين ونغوص الله جميع علي قبور ابنائي حجة سيدي ميسرة حافظة ابنائي تبي حجة تبي حجر رسولها فرية وزولهم وفرهم وجميع علي قبورنا وجميع ساتيدنا وجميع شيخنا وجميع الحقنا عين حسن جميع ساتيدنا ومشيخنا يا الله في قريتنا التي ولدنا الماضية وفي المعاهد التي نتعلم فيها الماضية وفي قريتنا التي نقيم الآن وحواليها وزولهم وفرهم وحن شيخهم وشيخهم اللهم اغفر له ولهم يا تقبل عمله وعملهم وعبادته وعبادهم الصالحات وامحو ذنوبه وذنوبهم وبدلها بالحسنات سلمهم يا الله بركة مجلسنا هذا يا الله بركة التوعيد من بقية موارد إشراك يا الله سلمه وعلهم من عذاب القبر من عذاب النار لما فتنة القبر بدل وجل قبره وقبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبركم حفرة من كفار النيران وادخلوا ولهم الجنة مع والدينا يا الله مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم استر ما في هذا المجلس اللهم بعد الحول وبركين ورفعتنا زين يا الله مغفرنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمسلمات اللهم استر عيوبنا واكشف كربتنا وتقبل منا حسناتنا وتجاوز عنا خطايانا وألحقنا بالصالحين وألحقنا بالصالحين وألحقنا بالصالحين واسترنا مع المقربين يا الله اللهم احسن عبادنا في الأمور كلها.